Hanya nyemplung nang kalen kok. Macet. Kari bungus per Solo 3 dari. Niki. Ada Pak Ari. Kayu. Mulih Tapi gak ana korban itu. ora. Omahe nyemplung-plunge wonge sadar wis nyemplung. Lho, niku. Turu wonge jero ngantuk saking kesel. Sopir. Heeh. Ora apa-apa tatu ora sopir ya. Iya. Berarti Solo truk. Jam 4 suk mau. Nggih. Ayo motor dari to. Motor kaya apa jare? Wis sore. Saya kan masuk wis dia balik. Ya anune ambrol. Anune ambrol. Baik, kadane. Iya. Gak ada yang dua sih. Ana koro padahal. Loro ora kuat. Niku ya saya lah ora iso. Nyemplung kalen. Ngantuk sopire. Kayak kok menang tergede. Putar-putar balik kok iso macet total. Ora dereke kadung wis ngangkat. Lagi ngetan macet. Saya macet kok. Dalam lah nyantol loh Mas. Nyantol wesi akeh kok. Masih ana yang bekas kertek nih. Tipo. Kayak karo badu kan ya hancur. Iya. Ayo guys, dampernya melihat ya. Serikut. Yo sing berek. Neng kulon SMP totokan dalan songko kidul ngalor ki lho Mas Andi. Dalan muni dhewe ngalor Mas Andi totokan kulon SMP. Tane Bakri. Aduh. Ngantem. Ngantem Pak. Ngantem badukan. Ngantuk roe wis tangi. Oh, turu kali.
Turu wae ceblok wis tangi. Mboten ana apa. Kantor ya. Kena ya. Ora enek, Mbak Kaila. Ora apa-apa. Ora enek korbane. Ati terek